Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha bi syafa'ati Rasulillah bi syafa'atil Qur'an al-'azim li kulli niyatin shalihatin wa liqalli hajatina ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in wa bi'ihsan ila yaumiddin. Khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifin wal musannifin, khususan ila mu'allifil kutub allati ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhususan khasah ila mu'allifai hadzal kitab wa man hadara fi hadzal majlis wa jami'i tullabi hadzal mahad wa khususan ila arwahi Mbah Abdullah Mursyad wa zawjati wa Mbah Dahlan wa zawjati wa Mbah Ihsan wa zawjati wa Mbah Ahya wa zawjati wa Mbah Arwani wa zawjati wa khususan arwahi Mbah Abdul Karim wa zawjati wa Mbah Marsupri wa zawjati wa Mbah Mahfuz Adi wa zawjati wa Mbah Ahmad itu Ismail Supri wa Mbah Abdul Aziz Mansur wa Mbah Imam Yahya Mahfuz wa Mbah Mansur Jafari wa Mbah Habibullah Zaini wa Mbah Maktum Bastul Beri wa Mbah Abdul Khalid Ridwan wa khususan arwahi Mbah Sirajuddin wa zawjati wa Mbah Hashim wa zawjati wa Mbah Abdul Ghafur wa zawjati wa akhina Mbah Haji Syamsuddin Hashim wa ummina Najah Khairiyah wa akhina Haji Habib Syamsuddin Hashim wa akhina Haji Misbah Amin wa akhina Qurratu Aini wa khususan arwahi Mbah Marzuqi wa zawjati wa Mbah Bajuri wa zawjati wa Mbah Masruqi wa zawjati wa Ali wa khususan khasa ila arwahi abina Mbah Haji Abdul Rauf wa ummina Ibunya Haji Subaidah wa usulihim wa furu'ihim man intasaba ilaihim wa masyayikhihim wa jami' talamidatihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadha mongko utawi iki tingkah wa yuhadha iku halul fariqaini tingkahe pantan loro wasyattana lan adoh banget wasyattana lan adoh banget apa ma perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane fariqaini ai ba'uda tegese adoh apa ma perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane fariqaini wa dzalika utai mengkono-mengkono wasyattana iku annal mustadillah temen setuhune wong kang amrih dalil bihi kelawan Allah ala ghairihi ing atase liyane Allah iku arafa ngerti sapa al mustadil al haqqa ing perkara kang hak wa huwa utai al haq iku al wujudu wujud al wajibu kang tetep li ahlihi keduwene al haq keduwene ahline al-haq wa huwa utawi ahlihi iku Allah Gusti Allah Ta'ala ailam yusbit tegese ora netepaken sapa al-mustadil al-wujuda ing wujud illa lahu angin maring Allah subhanahu maha nucaaken ingsun kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah wa ammal hawaditsu lan anapun utawi pira-pira perkara kang anyar iku fahum mongko utawi al
mencolok sealaman. Satana sakering. Wo nggih leres. Makane wo kok tengah-tengah. Nggih. Nggih leres. Satana. Satana adoh banget aiba udat gesi adoh apa ma perkara bainaman ing dalem antarane wong yastadillu kang amrih dalil sapa man bihi kelawan Allah alal asya'i ing atase pira-pira swiji-wiji wahum utawi man yastadillu iku al muraduna pira-pira wong kang den karepaken al majzubuna pira-pira kang den tarik ilaihi maring Allah rupane alladzina wong akeh hum kang utawi alladzina iku min ahli syuhudi saking ahli ningali ing Allah imma ibtidaan ana kalane ing dalem kawitane ing dalem kawitane wa imma ba'das suluki lan ana kalane ing dalem sakwise ngambah dalan wahum utawi man iku al-arifuna pira-pira wong kang makrifat fa innahum mongko temen setuhune al-arifun iku la yashhaduna ora ningali sapa al-arifun ghairu maulahum ing liyane bendorone al-arifun wa yastadilluna lan amrih dalil sapa al-arifun bihi kelawan maulahum alal asya'i ing atase pira-pira swiji-wiji au yastadillu lan amrih dalil sapa man au bimaknal wali kelawan nganggo maknane wau aune bimaknal wali alaihi ing atase Allah wahum utawi man yastadillu alaih iku al muriduna pira-pira wong kang ngarepaken usul as-salikuna pira-pira wong kang ngambah dalan ilallah maring Allah taala fa ahlullahi mongko utawi ahline makrifat ing Allah ta'ala muhuluhur sapa Allah iku ala qismaini tetep ing atase rong panduman rupane muradina pira-pira wong kang den karepaken wa muridina lan pira-pira wong kang ngarepaken wa in syi'ta lan lamun karep sapa sira ulta mongko ngucap sapa sira ngucape majzubina ing pira-pira wong kang den tarik wa hum utai majzubin iku ahli syuhudi ahli ningali kelawan peningal ati wasaliki nalan pira-pira wong kang ngambah dalan fal muriduna mongko utai pira-pira wong kang ngarepaken wusul ik asalikuna pira-pira kang ngambah dalan fi hali sulukihim ing dalem tingkah ngambahe muridun iku mahjubuna pira-pira kang den aling-alingi an rabbihim ande saking pangerane al muridun biruk yatil al-yari kelawan ningali pira-pira liyane Allah wal asari lan pira-pira labet wal akwani lan pira-pira perkara kang mungkin al mu'ah apa nih bu apa teh alif alif lam tok zo
ngeten, hak niku nggih bare niku. Berarti hak niku. Zahiratan ingkang pertelo lahu maring muridun. Maujudatan tur kang wujud ladaihim ing dalem ngarepe muridun. Wal haqqu utawi Allah zat kang tetep wujude iku ghaibun kang samar anhum ando saking muridun. Falam yarauhum mongko durung ningali sapa al muridun ing Allah. Fahum mongko utawi al muridun iku yastadilluna amrih dalil sapa al muridun biha kelawan al-hyar alaihi ing atase Allah fi hali taraqqiyatihim ing dalem tingkah munggahe muridin wal muraduna utawi pira-pira wong kang den karepaken wahum utawi al muradun iku al madrubuna anjir iku al majdzubuna pira-pira kang den tarik wajahahum ngadepi ing al muradun sapa al haqqu Allah kang tetep wujude ta'ala maha luhur sapa Allah biwajhihi kelawan zate Allah al karimi kang mulya wa ta'arrafa lan memeruh sapa Allah ilaihim maring muradun fa'arafuhu mongko weruh sapa al muradun ing Allah wan hajabat lan dadi kaling-kalingan anhum ando saking muradun sapa al alyaru pira-pira liyane Allah. Fahum mongko utawi al muradun iku yastadilluna amrih dalil sapa al muradun bihi kelawan Allah alaiha ing atase al-ghyar fi hali tadallihim ing dalem nalikane mudune muradun in judibu lamun den tarik sapa al muradun ibtidaan ing dalem kawitane au ba'da sulukihim utawa ing dalem sakwuse ngambahe muradun in kanu lamun ana sapa muradun iku min ahlihi saking ahline suluk wahum utawi al muradun iku al arifuna pira-pira wong kang makrifat fa innahum mongko temen setuhune al muradun iku min ahli jadabi saking ahli den tarik aidon halih malih lakin bisyidati tamakkunihim tetapi ini krono bangete dadi tetepe al muradun fi ahwalihim ing dalem pira-pira tingkai al muradun layat haru mongko ora pertelo apa jazab alaihim ing atase al muradun walidha lan krono are iki walidha lan krono are iki lakin lisyidati tamakkunihim qila den ngendikaaken apa nihayatus saliki utawi pungkasane wong kang ngambah dalan iku bidayatul majzubi kawitane wong kang den tarik wawaroda lan tumeka apa aqdamun nasi dawuh aqdamun nasi utai luwih agung-agunge menungso apane jazaban den tarike iku al anbiya pira-pira nabi wal mursaluna lan pira-pira utusan fahadha mongko utawi iki tingkah huwa hadza iku halul fariqaini tingkae pantan loro wasyattana lan adoh banget apa ma perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane fariqaini
ai ba'uda tegese adoh apa ma perkara bainahuma kang tetep ing dalem antarane fariqaini wa dzalika utai mengkono-mengkono wasyattana iku annal mustadilla temen setuhune wong kang amrih dalil bihi kelawan Allah ala ghairihi ing atase liyane Allah iku arafa ngerti sapa al mustadil bi al haqqo ing perkara kang hak wa huwa utai al haq iku al wujudu wujud al wajibu kang tetep li ahlihi keduwene ahline al wujud al wajib utawa al haq niku wa huwa utai ahlihi iku Allah Gusti Allah taala ai lam yuthbit tegese ora netepaken sapa al mustaqil bi al wujuda ing wujud illa lahu angin maring Allah subhanahu maha nucaaken ingsun kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah wa ammal hawaditsu lan anapun utawi pira-pira perkara kang anyar iku fahum mongko utai al hawadits iku adamun ora ana mahdun kang murni fa asbata mongko netepaken sapa al mustaqil bi al amra ing perkara wa hum utai al amra iku al hawadisa pira-pira perkara kang anyar al adamiyata kang bangsa ora ana netepne min wujudi aslihi saking wujude asale al amr wa huwa utawi aslihi iku Allah Gusti Allah taala ai ja'ala tegese ndadekaken sapa al mustaqil bi wujudahum ing wujude al hawadits mustafa dan kang amrih den ala faedah min wujudillah saking wujude Allah taala alladzi qabalahum kang ngadepi sapa Allah ing hawadits wa dhahara lan pertelo sapa Allah fihim ing dalam al hawadits fawujidu mongko den temu apa al hawadits wa illa lanamun ora wa illa lanamun ora wa illa niku wa illa lan namun ora fa'as batal amro niku fahum mongko utai hawadis iku adamun ora ana mahdun kang murni fi nadri arbabi syuhudi ing dalem peningale pira-pira wong kang anduweni peningal ati wal istidlalu utai ngalap dalil alaihi ing atase wujude Allah iku min adamil wusuli mergo saking ora anane tumeka ilaihi maring Allah fal mustaqillu mongko utahe wong kang amrih dalil bi ghairihi kelawan liyane Allah nduk lampune diapakne to nduk alaihi ing atase wujudillah iku min adamil wusuli mergo saking ora anane tumeka ilaihi maring Allah fal mustaqillu mongko utahe wong kang amrih dalil bi ghairihi kelawan liyane Allah alaihi ing atase wujudillah iku alal aksi tetep ing atase suwalike mimma saking perkara dzikira kang wis den tutur apa man li annahu krana setuhune al mustaqil bi ghairihi iku istadalla amrih dalil sapa al mustaqil bil majhuli kelawan perkara kang den bodoni alal maklumi ing atase perkara kang den weruhi wa bil adami lan kelawan perkara kang ora ana alal wujudi ing atase wujud wabil amri lan kelawan perkara al khafiyyi kang samar ala dzahiri ing atase kang pertelo al jaliyyi kang banget pertelone wa dzalika utahe mengkono-mengkono istidlal
iku li wujudil hijabi krana wujude aling-aling wa wuqufihi lan kandheke wa wuqufihi lan kandheke al mustadil bi ghairihi ma'al asbabi sartane pira-pira sabab wa illa nakul lan namun ora dawuh sapa ingsun wa illa nakul lan namun ora dawuh sapa ingsun annahu ing temen setuhune istidlal iku min adamil wusuli mergo saking ora anane tumeka maring Allah famata ghaba mongko ing dalem kapan ghaba samar sapa Allah ai fala yasihu tegese mongko ora sah apa istidlal li annahu krana temen setuhune Allah iku mata ghaba ing dalem kapan-kapan sirno kapan-kapan samar sapa Allah hatta yustadalla sehingga amrih den alat dalil hatta yustadalla sehingga amrih den alat dalil alaihi ing atase Allah apa bil asya'i pira-pira suci-wici al hadirati kang hadir wa mata ba'uda lan ing dalem kapan adoh sapa Allah hatta takuna sehingga ana apa al asaru pira-pira labet hiya yo al asar iku allati perkara tuwussila kang den gawe tumeka apa asar ilaihi maring Allah la tegese den alat dalil apa biha asar apa biha asar alaihi ing atase Allah li annaha krana setuhune asar iku la wujuda ora ana wujud iku maujud laha keduwene asar ma'ahu sartane Allah inda ahli syuhudi ing dalem mungguhe wong kang ahli nyekseni wa hatta tuwussila sehingga den gawe temeka apa asar ilaihi maring Allah ammal mahjubuna anapun utai pira-pira wong kang den aling-alingi iku fala yarawna mongko ora ningali sapa al mahjubun illal akwana angin pira-pira perkara kang mungkin wa yastadilluna lan amrih dalil sapa al mahjubun biha kelawan akwan alaihi ing atase Allah wahum utawi al mahjubun iku qismani ana rong panduman rupane amatun wong kang umum wasalikuna lan pira-pira wong kang ngambah dalan wasalikuna lan pira-pira wong kang ngambah dalan lam yasilu kang durung tumeka sapa salikun ila maqami syuhudi maring makom nyekseni wal muradu tawi kang den karepaken bistidlalil majzubi kelawan amrih dalile wong kang den tarik ayil ladzi tegese perkara hasolat kang hasil lahu keduwene majzub apa ifaqatun waras iku annahu temen setuhune al majzub hayna idzin ing dalem ari kalane hasolat lahu ifaqatun iku yulahidu nglirik sapa al majzub al ghaira ing liyane Allah fayusbitu mongko netepaken sapa al majzub wujudahu ing wujude ghair biwujudi sebab wujude Allah subhanahu kelawan moho nucaaken ingsun kelawan moho sucine Allah wasubutihi lan tetepi ghair bi isbatihi kelawan netepaken Allah walaisalan ora ana apa al muradu perkara kang den karepaken iku annahu temen setuhune majzub
iku yastadillu amrih dalil sapa majdzub hina idzin ing dalam arikalane hina idzin ing dalam arikalane hasolat lahu ifaqatun bid dalili kelawan dalil al aqli kang bangsa akal wan nadhari lan angen-angen al fikri kang bangsa pemikiran al fikri kang bangsa pemikiran. Hikmah dalu niki secara umum wonten hikmah-hikmah sakderengipun pernah dipun singgung. Wonten hikmah sakderenge kita pernah membahas antaranipun tiyang ingkang suluk utawa murid lan tiyang ingkang majdzub. Tiyang ingkang majdzub. Nah, dalu menika, hikmah dalu menika membahas tentang di antara dua kelompok niku perbedaannya sangat jauh. Sebab bertolak belakang. Satu gambaran mawon ngeten. Jadi kawitane wong sing jadah itu merupakan puncak dari keberhasilannya wong suluk. Suwalike permulaane wong suluk iku dadi puncak penghasil perolehan wong sing jadah. Nah ini kan berbalikan kan ini. Mulane adoh banget perbedaannya di antara dua kelompok niku. Nah, cara yang dipakai nggih beda. Jadi niki podo-podo melangkah, tapi cara-caranya ya beda. Kelompok sing pertama niku kelompok sing kita sebut dengan majdzub, wong sing jadah. Utawa dalam bahasa lain disebut al-muradun, wong sing dikersakne Gusti Allah. Nah, wong sing jadah niki niki mencari dalil, mencari petunjuk niku dengan Allah. Sebab di awal perjalanan niku sing ketok karo niki namung Gusti Allah, liyane ora ketok. Mboten ketok, mboten wujud liyane. Sehingga dengan wujudnya Allah ini, dia kemudian mencari petunjuk untuk akhirnya menemukan hal-hal yang selain Allah, ciptaan-ciptaane Gusti Allah niku. Perkara-perkara sing hadis. Aki sehingga nek wis teko kene wong sing jadah iki dadi sadar, dadi waras. Dadi waras. Jadi kembali pada kesadaran umumnya manusia. Cuman mergo perjalanannya dhek wau diawali dengan jadah. Dhek ketika sampai pada puncak pencarian niki dheweke niki menemukan wujud selain Allah itu adalah bersumber dari wujudnya Gusti Allah. Jadi ora wujud dhewe mboten, tapi bersumber saka wujudnya Gusti Allah. Artine liyane Gusti Allah iki oleh wujud mergo wujudnya Gusti Allah. Lamun ora ana wujudnya Gusti Allah ki ora enek. Jadi wonten ketergantungan itu. Niki macam sing pertama, sing teng mriki dengan diistilahkan man yastadillu bihi. Wong sing mencari petunjuk dengan Allah. Untuk apa? Petunjuk untuk apa? Untuk mengetahui hal-hal yang selain Allah. Untuk kembali mengenal pada hal-hal yang selain Allah. Nah, niki disebut dengan al-muradun, wong sing dikersakne Gusti Allah. Al-majdzubun, wong sing ditarik karo Gusti Allah. Lah, wong-wong sing ngeten niki merupakan wong sing ahli makrifat. Wong sing ahli makrifat niki munah. Nah, perilaku wong sing koyok ngeten niki wong sing jadah niki bisa jadi dari semenjak awal pancen wis jadah. Bisa jadi ngoten. Tapi bisa jadi dia berangkat awalnya dari suluk.
Jadi dia jazab itu tidak dari permulaan. Dia mulai dari suluk dulu. Wis mari teko suluk akhirnya sampai puncak. Puncak napa piyambake usul dhateng Gusti Allah. Nah, setelah dia puncak niki pun boten nyadari malih sak liyane Gusti Allah. Kemudian secara perlahan-lahan dia kembali sadar pada selain Allah. Nah niki mudune. Tapi mudune yang kedua niki sudah lain dengan yang tadi sebelum dia sampai dhateng Gusti Allah. Mulane mangke sing saged kita napa kita istilahkan dengan makom jam'i kalian makom farqi. Jadi mengko nek wis dari setelah puncak usul kemudian terus kembali sadar, niki berarti kembali sadar niki dia sampai pada makom farqi. Ketika dia wau dumugi usul dari Gusti Allah sehingga tidak menyadari yang wujud selain hanya Allah, maka di situ dikenal dengan istilah makom jam'i. Nah, niki kalau proses jazab niku setelah melalui perjalanan suluk. Jadi nek ngono jazab niku ada dua macam. Ada jazab dari semenjak awal, ada jazab bukan dari permulaan, tapi dia berangkat dari suluk kemudian akhirnya jazab. Jazab itu kemudian dia itu gak sadar. Kesadarannya hanya menyaksikan Allah tok. Gak enek lihat. Nah, niku sing mau disebut dengan majdzub niku. Wahum al-arifun fa innahum la yashhaduna ghaira maulahum. Nah, makanya wong-wong sing jazab niki wau. Ini adalah termasuk wong-wong sing makrifat. Sebab apa? Sebab dia ora nyekseni, ora nyawang sakliyane Gusti Allah. Sing ketok dateng piyambak ini pun namung Gusti Allah tok, liyane gak ketok. Nah, keranten mungguhe dhek sing ketok namung Gusti Allah, makanya yang dijadikan petunjuk adalah Allah untuk mengetahui selain Allah, untuk mengenal datang selain Allah. Utawa mengko nek dalam istilah jazab berarti dhek kembali sadar, ifaqah, waras. Jadi sadar. Jadi bahasanya yang mirip dengan bahasa gendeng, bahasa junun, majnun. Nah, majnun itu gak kelingan sembarang-barang bisa. Nah, engko nek akhirnya dia sadar karo lingkungane, itu baru terus akhirnya diarani waras. Nah, kaya ngoten niku mulane wong majdzub niku hukumnya ya kaya majnun. Dalam aturan syariat hukumnya kaya majnun. Artinya kaya majnun apa? Dia kegolong wong sing ora mukallaf. Dudu wong mukallaf, wong sing jazab niku menak. Pun. Niku macam kedua, macam pertama. Jadi dia beristidlal dengan Allah untuk mengetahui selain Allah. Mencari petunjuk dengan Allah untuk mengetahui selain Allah. Terus macam yang kedua, yastadillu alaihi. Orang yang mencari dalil untuk mengetahui Allah. Jadi mencari dalil niki dengan sarana selain Allah, dengan target untuk mengetahui Allah. Dan kelompok kedua inilah yang disebut dengan al-murid as-salikun ilallah. Wong sing murid utawa wong sing suluk niku. Nah niki kaya kita melane kitab-kitab fikih niku dipun terane kaya misalnya membahas tentang sifat wujud. Sifat wujud niku kemudian cara dalil akline piye. Nah, globale wujude Gusti Allah kuwi dalile petunjuknya adalah mergo wujude alam. Niki secara global. Secara terperinci nih ngeten. Alam niki sesuatu sing berubah-ubah. Karena apapun yang ada di alam ini selalu mengalami perubahan. Biar ora enek, kemudian tumbuh sehingga menjadi hidup. Biar ora enek, kemudian dia lahir
sehingga bertumbuh menjadi dewasa. Pada akhirnya dia terus mati, hilang nek. Jadi asalnya gak enek, terus wujud, mari ngono gak wujud nek. Ini berarti ciri-ciri sesuatu yang berubah, yang mengalami perubahan. Lah semua alam, semua hawadis itu adalah sesuatu yang mengalami perubahan. Makanya ya nek bengi nek awan, orang terus bengi tok mboten, awan tok mboten. Ada perubahan-perubahan. Nah, sesuatu yang berubah tidak mungkin dia akan berubah dengan sendirinya. Pasti ada yang merubah. Pasti ada yang merubah. Ibaratnya kita roh kursi dengan ukiran yang cantik, dengan model yang indah. Kita roh kursi niku, tidak mungkin orang akan berbicara, "Mbah kursi ki jujuk enek." Tidak mungkin. Pasti dia akan mencari kursi ini bisa wujud karena ada yang bikin, ada yang mengukir sehingga menjadi indah, ada yang membikin sehingga menjadi bagus. Mesti ngono ngrembet ngoten niku. Lah ini cara istidlale wong sing niku wau sing murid utawa sing lagi suluk niku. Niki cara istidlal. Jadi teko alam niki polane niki make sing pakai tafakur, pakai nazar. Niku dengan tafakur niki kita dia akhirnya saged mengenal dhateng Gusti Allah. Niki model sing kedua, istidlal alaihi. Istidlal alaihi atau al-mustadil alaihi. Nah nek ngoten berarti fa ahlullahi ta'ala ala qismain. Wong sing makrifat nang Gusti Allah ki ada dua macam. Pertama adalah disebut dengan muradin. Wong sing dikersakne, dibatek karo Gusti Allah terus makrifat. Terus yang kedua adalah muridin. Jadi dia berangkat dari murid, dari terhijab dulu. Saat mulai yang mbak ini ku dari nyekseni Gusti Allah sampai dia munggah-munggah sampai pada puncak dia nyekseni datang Gusti Allah. Muridin niku wong ahli makrifat, wonten sing ngoten. Utawa istilah ini juga bisa kita sebut dengan istilah majdzubin. Sing pertama muradin niku wau kita kenal dengan istilah majdzubin. Nah, nek wong ngoten iki jelas ahli makrifat nih. Terus yang kedua adalah orang yang suluk. Wong sing suluk. Nah, perilaku dua kelompok niki pasti beda. Fal muridu nasalikuna fi hali sulukihim mahjubuna an rabbihim bi ru'yatil aghyari wal athari wal aqwar zahiratan lahum wa maujudatan ladaihim. Wong sing lagi posisi murid utawa wong sing lagi posisi suluk niki ketika dia masih dalam perjalanan suluknya niki wong iki wong terhijab ya, terhalang saking nyekseni Gusti Allah. Terhijab iki mergo napa? Sebab pandangane isik dialing-alingi dengan pandangan alam lahir, alam di sekitar kita niki, kaling-kalingan kalian itu. Sebab sing ketok secara nyata di hadapan dia, yo apa yang ada di sekitar kita niki sing ketok. Munggo dhek sing wujud yo apa yang ada di sekitaran kuwi. Tapi dia orang ngerti karo Gusti Allah. Mboten saged nyekseni dhateng Gusti Allah. Wal haqqu ghaibun anhu. Nah, sedangkan Gusti Allah sing hak wujude, sing pasti wujude niki terhijab saking piyambak. Fahum yastadilluna biha alaihi fi hali taraqqihim. Nah, wong sing niki, sing kelompok niki wau, murid utawa salik niki wau. Niki adalah orang-orang yang
dengan sarana selain Allah, dengan sarana alam, dengan sarana sekitari dhewe. Niki dia mencari petunjuk, menjadikan itu petunjuk untuk mencari datang Gusti Allah, menemukan Gusti Allah. Jadi istidlal alaihi. Nah, sehingga kok munggah sampai akhirnya dia ketemu karo Gusti Allah. Lah sing kedua, ini disebut dengan muradun. Muradun ini juga disebut dengan al-mahjubun. Nah, wong sing dikersakne Gusti Allah, wong sing jadab ngeten niki dihadapi karo Gusti Allah. Dihadapi kalian berarti Gusti Allah. Gusti Allah mengenalkan datang tiang niki. Sehingga wong niki wau dadi kenal karo Gusti Allah. Tapi ketika dia kenal karo Gusti Allah niki, dia wis ora kenal karo liyane Gusti Allah. Wan hajabat anhumul alqiyah. Yang selain Allah menjadi terhalang dalam pandangannya. Fahum yastadilluna bihi alaiha fi hali tadallihim in judibu ibtidaan au ba'da sulukihim in kanu min ahlihi. Nah, wong-wong sing muradin utawa wong sing jadzab niki wau niki mencari dalil, mencari petunjuk wujudnya selain Allah dengan wujud Allah. Jadi wali aneh malian. Nek wau sing pertama niku alam niki didadekne dalil untuk mengetahui datang Gusti Allah. Wong sing jadab diwalik Gusti Allah, dari dia mengenal Gusti Allah menjadikan Allah itu petunjuk untuk mengenal datang liyane Gusti Allah. Nah, lah sing jadzab meniki wau niki enten jadzabe sing memang dari semenjak awal injudibu ibtidaan. Niku DE langsung kalau dia dari awal mulai itu langsung jadzab, maka dia dari mengenal Allah ini dia berjalan dalam pencariane liyane Gusti Allah dengan landasan wujude Gusti Allah niki wae. Utawa dia oleh jadzab niki setelah dia menempuh suluk, bersuluk sampai akhirnya dia usul ke jadzab niki. Teko jadzab. Dari jadzab mergo pas ketika dia jadzab, ketika usul niki sing dikenal dia namung Gusti Allah. Akhirnya dia mencari petunjuk dengan Allah untuk mengenal selain Allah. Wahum al-arifuna, dan mereka semua adalah termasuk orang-orang yang ma'rifat. Fa innahum min ahlil jadzabi aidan. Lah, wong sing wau berangkat dari suluk kemudian usul niki wau juga disebut dengan wong sing lakin li syiddati tamakkunihim fi ahwalihim la yadharu alaihim. Tetapi mergo perilakunya begitu melekat pada dirinya sehingga ora ketok. Mboten ketok jadzab ini ku mboten ketok. Nah, inilah perbedaan dua kelompok niki antara wong sing suluk atau murid dengan orang yang jadzab. Niku perjalanannya berbeda jauh. Mulane sampai didhawuhi nihayatus salik bidayatul majdzub. Puncak dari penemuan orang yang suluk ini adalah merupakan awal perjalanan ini tiang sing jadzab. Ada wonten keterangan sing dawuh nih, menungso sing paling agung oleh jadzab ya kuwi para nabi lan para utusan. Nah, niki wau sing kita gambarkan dari semenjak atas niki wau niki adalah perilaku dari dua kelompok, dan dua kelompok ini sangat jauh perbedaannya. Sangat jauh perbedaannya. Kenapa kok perbedaannya jauh? Madzalika annal mustaqilla bihi ala ghairihi arafal haqqo wa huwal wujudul wajib li ahlihi wa huwallahu ta'ala lam yuthbit al wujuda illa lahu subhanahu wa ta'ala. Sebab wong sing mencari dalil,
mencari petunjuk kalian Gusti Allah untuk mengenal selain Allah. Niku pertama-tama sing dia ketahui, yang dia kenal hanya Al-Haq. Zat sing pasti wujudnya, ya kuwi Gusti Allah. Bahwa Al-Haq ini adalah milik Allah. Nah, sehingga dalam pandangannya wong niki wau, wong sing istidlal karo Gusti Allah niki wau, dalam pandangan mereka bahwa tidak ada yang wujud kecuali hanya Allah. Wa ammal hawadis fahum adamun mahdud. Sementara hal-hal yang baru, makhluk ciptaan ini adalah murni tidak ada, murni tidak wujud. Nah, setelah dia mengenal datang Al-Haq untuk Allah, akhirnya dari situ dia menetapkan hal lain selain Gusti Allah. Ya kuwi hawadis sing asline ora enek niku. Dan ditetapkan wujudnya selain Allah ini adalah dari sumbere, ya kuwi wujude Gusti Allah niku. Min wujudi asli wa wallah. Artinya ngeten, ai ja'ala wujudahu mustafatan min wujudillahi ta'ala. Sehingga dalam pandangan mereka, alam ini, wujudnya alam ini adalah merupakan buah daripada wujudnya Gusti Allah. Niku permasalahan pertama, kenapa menjadi jauh di antara dua kelompok. Si kelompok pertama ngoten wau, cara istidlali ngoten. Terus kelompok yang kedua, wal istidlalu alaihi. Wal istidlalu alaihi. Jadi wong sing mencari petunjuk dengan selain Allah untuk mengenal Allah. Ini wal istidlalu alaihi. Oleh golek petunjuk dengan selain Allah untuk mengenal Allah niku mergo dheweke durung usul dateng Gusti Allah. Mergo tasik terhijab. Mulane fal mustaqil bi ghairihi alaihi alal aksi mimma dzukira. Mulane wong sing menjadikan selain Allah sebagai dalil untuk mengenal Allah niki berarti akan berlaku kebalikan dari kelompok sing pertama niku. Li'annahu istadalla bil majhul alal maklum. Sebab dia menjadikan sesuatu yang tidak dikenal, tidak diketahui untuk dijadikan sebagai petunjuk untuk mengenal perkara sing wis maklum. Atau dalam bahasa lain, menjadikan sesuatu yang hakikatnya orang wujud, orang enek. Ini untuk mengenal pada zat sing hakikate wujud. Dengan sesuatu sing tidak jelas, dia jadikan sebagai dalil untuk menunjukkan pada sesuatu yang sangat jelas. Ini menika Gusti Allah niku. Wa dzalika liwujudil hijab wa wuqufihi ma'al asbab. Nah, wong sing ngeten niki wau kenapa kok dhek pencariane lewat ngoten niku? Sebab tasik wonten hijab. Dan dia masih terpaku datang perjalanan sistem sebab akibat. Cik terpaku niku durung iso lepas kalian terjadinya proses sebab akibat niku. Nah, mau kita bahas bahwa wong sing dadekne selain Gusti Allah dijadikan dalil untuk mengenal Allah. Niki wau nek tidak kita sebut bahwa dia berlaku seperti itu karena dia belum usul datang Gusti Allah. Mongko secara akal, lho nek pancen dhek ora mergo durung usul, ora dalam dengan memandang ini. Sebenarnya kapan Gusti Allah ki ora enek? Kapan Gusti Allah ki ora ketok? Kapan Gusti Allah itu ghaib? Gak tahu ghaib Gusti Allah. Makanya mergo gak tahu ghaib, gak perlu dalil untuk menunjukkan itu. Wong jelas pisan.
gak perlu dalil. Nah, mulane wau di apa jenenge perjalanane lewat proses niku wau dilandaskan mergo dhek tasih wonten wujud hijab, masih enten penghalang niku wau. Terus malih, lah kenapa dhek butuh dalil karo sak liyane Gusti Allah untuk mengenal Allah? Wong Gusti Allah lho gak tahu adoh. Kenapa liyane Gusti Allah dijadikan perantara untuk supaya dhek cedhek karo Gusti Allah? Lalu Gusti Allah gak tahu adoh, bahkan lebih dekat dengan hablil warid, lebih dekat dengan itu hakikatnya ngoten. Mulane nek wis ngono, mestine wis gak perlu dalil. Lah kok dhek sik butuh dalil? Mergo dhek durung usul, durung temeka niku wae. Hatta tuwsila ilaihi. Ammal mahjubuna fala yarawna illal aqwan. Dene wong-wong sing napa terhijab niku sing ketok kan apa dalam pandangane dhek niki yo barang sing nyata niki wae. Perkara sing menjadi ciptaan Allah, hasil karyane Gusti Allah niki. Niki sing ketok dheweke. Wong kanggene wong sing hijab terhijab niki wae. Tapi kemudian selain Allah ini dijadikan oleh dia sebagai petunjuk untuk mengenal Gusti Allah. Nah, wong sing ngeten niki, wong sing terhijab niki ada dua macam. Pertama disebut dengan orang awam, yang kedua disebut dengan wong sing wis suluk niki wae. Pon niku hikmah ingkang nomor 38. Syattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Al mustadillu bihi arafal haqqa li ahlihi fa athbatal amra min wujudi aslihi wal istidlalu alaihi min adamil wusuli ilaihi wa illa famata ghaba hatta yastadilla alaihi wa mata ba'uda hatta takunal atharu yallati tusilu ilaihi. Berbeda antara orang yang mencari petunjuk dengan Allah dan orang yang mencari petunjuk atasnya. Artinya dia mencari petunjuk dengan selain Allah untuk mengenal Gusti Allah. Orang yang mencari petunjuk dengan Allah, itulah yang mengenal hak, kemudian meletakkannya pada tempatnya dan menetapkan terjadinya sesuatu dari asal mulanya. Jadi perkara-perkara sing wujud di sekitar dhek alam niki wae. Niki wujude niki napa? Mergo wujude Gusti Allah niku. Sebab dhek pertama niku sing dikenal Gusti Allah. Dia kenali dengan lain Allah. Niki mergo disandarani karo wujude Gusti Allah niku. Mencari petunjuk atas Allah adalah karena tidak sampai kepadanya. Bila tidak demikian, maka kapankah Allah itu gaib sehingga memerlukan dalil untuk memperlihatkannya? Dan kapankah Allah itu jauh sehingga memerlukan alam untuk mengantar sampai kepadanya? Nur ilahi yang menyinari hati memperlihatkan Allah terlebih dahulu sebelum yang selainnya kelihatan. Mulane make alat yang dipakai ya ora beda. Wong sing majdub, wong sing napa niku wau sing muradun niki wau dhek lewat hati. Lewat hati. Sementara wong sing kebalikane, wong sing mahjub, wong sing napa salik murid niku dhek dari akal. Pandangannya dari akal. Akal juga melihat anasir alam dan kejadian-kejadian yang berlaku terlebih dahulu sebelum sampai kepada Tuhan yang mengatur segala urusan. Orang yang menggunakan hati melihat wujud Allah yang mewujudkan alam dan apa yang berlaku di dalamnya. Sedangkan orang-orang yang menggunakan akal melihat wujud alam menjadi dalil atas wujud Allah. Orang yang sampai kepada Allah melihat
bahwa wujud Allah adalah wujud hakiki dan wujud Allah menerangi wujud makhluk sehingga makhluk menjadi nyata. Orang yang pada peringkat mencari melihat Allah itu gaib dan jauh, dan jalan untuk mengenal Allah adalah dengan cara mengenal ciptaannya. Wujud makhluk menjadi bukti baginya tentang wujud Allah, karena makhluk tidak wujud dengan sendirinya. Kados contoh sing wau kula sebutaken niku wau. Nah, pembahasan hikmah ke-8 sing wau kula singgung di awal mukadimah, bahwa hikmah yang lalu kita pernah membahas dalam masalah dua kelompok ini. Nah, hikmah 8 menyinggung golongan yang mencari dan golongan yang dicari. Orang yang mencari menempuh jalan yang sukar sebelum bertemu dengan yang dicarinya. Nah, contohnya ngeten. Jadi niki contoh yang mencari, berarti niki dari proses murid utawa salik sampai dhek dumugi dateng usul dateng Gusti Allah. Niki contohnya, niki digambarne perjalanane sahabat Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi niki merupakan sahabat yang dijuluki dengan pencari kebenaran. Niki beliau saking negeri Isfahan. Bapaknya seorang kenamaan yang kaya raya dan kuat berpegang pada agama Majusi. Jadi tiang Isfahan itu termasuk pemeluk agama Majusi. Nah, Salman bertugas menjaga api. Pada waktu niku dhek niku sing tukang jogo api, kan mergo wong Majusi niku nyembahi teng geni kan. Nanti dhek sing jogo genine niki supaya ora padam. Salman niku bagian niku. Suatu hari beliau mendatangi gereja Nasrani. Beliau tertarik melihat cara orang Nasrani bersembahyang. Setelah dia bertukar pikiran dengan mereka dan mempelajari tentang agama Nasrani, beliau berpendapat agama Nasrani lebih benar daripada agama Majusi. Pemahamannya dari tentang agama Majusi, keyakinannya dengan agama Majusi menjadi goyah setelah dia mengenal ajaran-ajaran dalam agama Nasrani. Akhirnya dia lebih cenderung mengikuti ajaran Nasrani ini. Lalu beliau memeluk agama Nasrani. Beliau kemudian pergi ke Syria untuk mendalami pengajiannya tentang agama Nasrani. Beliau tinggal dengan seorang pendeta dan beliau menjadi pelayan pendeta tersebut sambil beliau berjalan. Setelah pendeta itu meninggal dunia, Salman pergi ke Mosul untuk memenuhi kehendak wasiat pendeta tersebut. Di sana beliau tinggal dan melayani seorang pendeta juga, Niksi Pangah Nasrani. Ketika ajal pendeta kedua ini hampir tiba, ia berwasiat kepada Salman supaya pergi ke Nasibin dan berkhidmat kepada seorang sholih yang tinggal di sana. Akhirnya Salman kemudian berpindah ke Nasibin. Kemudian pendeta di Nasibin mewasiatkan kepada Salman agar beliau pergi ke Amuria dan berkhidmat kepada seorang sholih di sana. Salman berpindah pula ke Amuria. Ketika pendeta di Amuria yang diikuti Salman ini itu hampir memenuhi ajalnya, beliau memberi amanat kepada Salman bahwa sudah hampir tiba kebangkitan seorang nabi yang mengikuti agama Nabi Ibrahim secara murni. Gimana kok Kanjeng Nabi Muhammad? Nabi yang baru muncul itu nanti akan berhijrah ke satu tempat yang banyak ditumbuhi pohon kurma dan terletak di antara dua bidang tanah berbatu hitam. Ini tanah Yasrib. Tanda-tanda yang jelas tentang kenabiannya ialah ciri-ciri ini. Jadi menurut pendeta sing terakhir dia ikuti, sing diikuti sahabat Salman niki dia memberi petunjuk kenabiannya Kanjeng Nabi. Di antaranya ngeten, Kanjeng Nabi niku
mboten kersa nampi sedekah. Tapi nek diparingi hadiah kersa nampi. Mulane akhirnya teng syariat dadi ketentuan hukum sedekah ning keluargane Kanjeng Nabi niku mboten sah. Mulane zakat teng keluargane Kanjeng Nabi nggih mboten sah. Tapi nek kita maringi hadiah niku oleh. Dan para nabi niku yo oleh nopo hadiah niku. Nah niki ciri pertama, cirine Kanjeng Nabi niku. Tanda-tandane niki. Terus di bahunya Kanjeng Nabi ada cap kenabian yang bila dilihatnya segera dikenali akan kenabiannya. Setelah pendeta yang memberi amanat itu meninggal dunia, berangkatlah Salman mengikuti rombongan Arab dengan menyerahkan kepada mereka lembu dan kambing-kambingnya. Sesampai di Wadil Qura, Salman dianiaya. Dianiaya ini maksudnya dia ini mestine bukan seorang budak, tapi akhirnya diperjualbelikan seperti hanya budak. Makanya ini dia disebut dianiaya. Salman dianiaya dan dijual kepada orang Yahudi. Kemudian Salman dijual kepada orang Yahudi yang lain. Tuannya yang baru itu membawanya ke Yasrib. Setelah Salman melihat negeri itu, yakinlah dia bahwa itulah negeri yang diceritakan oleh pendeta yang menjaganya dulu. Ketika Rasulullah berhijrah ke Yasrib, Salman datang menemui baginda di Kuba, tanah Kuba, dan memberikan makanan sebagai sedekah kepada baginda dan sahabat beliau. Tetapi Rasulullah menyuruh mereka untuk makan, tetapi beliau tidak menjamak makanan tersebut. Akhirnya Salman paham, oh iki mulane diparingi sedekah gak bersodahar Kanjeng Nabi, sing dahar namung sahabat-sahabat mau. Keesokan harinya Salman datang lagi membawa makanan sebagai hadiah. Sing ditekakne niku hadiah, bukan lagi sedekah. Ternyata Rasulullah makan bersama-sama sahabat beliau, karena yang beliau terima ini adalah status sebagai hadiah. Semasa Rasulullah berada di Baqi', Salman pergi lagi menemui baginda. Rasulullah ketika itu memakai dua helai kain lebar, satu sebagai sarung dan satu lagi sebagai baju. Salman menjenguk dan mengintai untuk melihat belakang baginda. Lah Kanjeng Nabi di kaos nek Salman ini sedang mencari kebenaran. Mulane ketika Salman itu kepingin roh tondo-tondo kenabiane Kanjeng Nabi, Rasulullah tahu. Makanya kali Kanjeng Nabi terus kain burdah niku dipun singkap dari lehernya, sehingga kelihatanlah cap kenabian yang dicari oleh Salman. Nah, setelah Salman ketemu dengan Kanjeng Nabi niki dan sudah membuktikan tanda-tandanya, maka Salman terus menangis dan menciumnya. Akhirnya beliau temui kebenaran yang telah beliau cari di berbagai tempat. Jadi niki gambaran, jadi tiang gambarannya murid tawasul dari berjalan mulai bertahap sampai akhirnya pada puncaknya kenal kalian Gusti Allah. Nah, kelompok yang kedua utawa sing dikenal dengan Majdub, ini kita memiliki dicontohkan seperti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab. Sebab pada awal perkembangan Islam, niki Kanjeng Nabi ndonga dhateng Gusti Allah, nyuwun supaya agama Islam ini dikuatkan oleh dua orang hebat di wilayah Makkah niku. Dari orang Quraisy. Nah, kedua-duanya bernama Umar. Sing siji jenenge Umar bin Hisham. Umar bin Hisham ini kemudian kita kenal dengan nama Abu Jahal. Terus yang kedua namanya Umar bin Khattab yang kemudian menjadi khalifah gitu. Nah, Umar bin Khattab ini ketika belum masuk Islam, ini merupakan sosok yang sangat keras, sangat tegas dalam menentang keberadaan Islam. Bahkan menyiksa golongan dari golongan orang-orang Islam. Apa meneh kok wonge lemah-lemah, lebih ditindas malih kalian sahabat Umar waktu niki.
Sayyidina Umar itu begitu meluat. Mergo enek agamanya merombak tradisi agama ning kuno biyen sing wis lawas. Sehingga saking kebencian ini memuncak, akhirnya ada keinginan Sayyidina Umar untuk membunuh Kanjeng Nabi. Ketika beliau sudah berangkat akan membunuh Kanjeng Nabi niku, di tengah perjalanan ada berita sing dumugi dateng telingane. Bilih napa niku keluargane niki enten sing pun mlebet Islam, adike niki. Adike niki wis mlebu Islam dhisik. Akhire Sayyidina Umar ngene, wah, lha dulurku dhewe lho kok katut mlebu Islam. Wis saiki tak urusi dulurku dhewe dhisik. Akhirnya dia tidak jadi menuju datang Kanjeng Nabi, tapi berbelok akhirnya menuju tengah griyane adik ini. Nah, setelah pintu rumah ini kok didobrak kalian Sayyidina Umar, ternyata raine niki sedang memegang lembaran yang teng lembaran itu tertulis ayat-ayat Al-Qur'an. Akhirnya lembaran-lembaran itu ceblok terus dijikuk karo Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar membaca ayat-ayat Al-Qur'an sing tertulis teng lembaran itu, beliau niku langsung, ini tidak mungkin, nek iki merupakan karya manusia. Tidak ada karya manusia yang sebagus ini. Tidak ada karya manusia yang seindah ini. Sebab Sayyidina Umar ini termasuk wong sing ahli sastra. Maka melihat sastra yang ada dalam Al-Qur'an itu, beliau itu langsung, gak mungkin iki sing gawe menungso, ora mungkin iki. Sebab gak bakal koyo ngene iki indah ini. Ini bukan syair yang ditulis oleh penyair yang handal. Ini bukan karya manusia. Tidak ada yang dapat menciptakannya kecuali Tuhan sendiri. Akhirnya beliau yakin, Sayyidina Umar yakin bahwa ayat-ayat Al-Qur'an itu adalah yang diciptakan Allah. Akhirnya Sayyidina Umar niki sowan dateng Kanjeng Nabi terus mlebu Islam. Nah, niki selaras kalian dungane Kanjeng Nabi wau. Donga sing dimana pada saat niku Kanjeng Nabi nyuwun dhateng Gusti Allah supaya Islam niki diperkuat. Salah satu dari dua orang yang bernama Umar. Ternyata yang dipilih oleh Allah adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, perjalanan Umar bin Khattab mengenal dhateng Gusti Allah niki dari begitu melihat Al-Qur'an niku langsung kenal Gusti Allah. Nah, niki digambar nih wong sing jadab niku wae. Jadi asal awal-awal dia langsung kenal Gusti Allah. Baru dengan kenal Gusti Allah dia mencari petunjuk untuk mengenal selain Allah, sehingga menjadi kesadaran yang baik. Nah, niki sekelumit gambaran contoh dari dua kelompok tiang-tiang sing ahli makrifat niki. Pun saking mriki enten pertanyaan, monggo. Monggo, enten tanglep ngoten. Nggih. Kalau wau Kanjeng Rasul boten kersa nampi sedekah. Kang dipun tampi nemu hadiah. Tapi kata-kata tiyang imam tahlil nopo ngadataken sendiri
ngoten niku kok pinten sedekah dumateng Kanjeng Rasul lan tak garwa tak putra sahabat sekawan ngoten niku kok bisa tiang-tiang ingkang termasuk yang kiai-kiai kok pados ngoten niku yo kok niku namung dateng namun kita mawon kok wonten kisah sanepipun matur nuwun. Niku sanes sedekah dhateng Kanjeng Nabi niku sawape sedekah, ganjarane sedekah dihadiahne dhateng Kanjeng Nabi. Niku maksude ngoten. Dadi ganjarane sedekah utawa ganjarane tahlil niku diparingi dhateng Kanjeng Nabi. Niku mboten berarti dhek sedekah ning Kanjeng Nabi mboten. Amarga kalau kula pireng penggeter niku pintun sedekah dumateng Kanjeng Nabi sakjane Pak Putra sahabat. Ayo mboten saged to. Mboten saged to muna nek kintun sedekah maringi sedekah teng Kanjeng Nabi. Mboten saged. Mulane niki sing dimaksud niku kintun sedekah niku kintun ganjarane sedekah niku. Jadi sedekah diparingi Kanjeng Nabi mboten. Ditambah sedekah warni-warni sak wontenipun barang. Napa? Sedekah Kanjeng Nabi sak warni-warni sak wontenipun sak sekapipun barang wonten. Lah nggih niku maksude ngoten. Mboten muwehi sedekah niku mboten sing mboten pareng niku Kanjeng Nabi. Jadi nampi enten wong sedekah. Mbok sedekah pakaian, apa sedekah makanan, apa sedekah duit ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nampi niku mboten pareng. Mboten namung Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi, Bani Hasyim, Bani Muthalib niku mboten oleh. Niku aturan syariat nah. Dadi aturan syariat. Jadi pengucap mekaten lho nggih termasuk pengucap pirang. Mboten pengucap niku hanya pengucap napa nek ngarani majas. Nek cara dalam bahasa Arab niku ucapan-ucapan majas. Nggih. Enten malih nggih. Wonten Nggih. masalah tabani mupu putra. Ketika mupu menika boten saged dados mukhrim, tetap mupu ngoten. Doane si putra menika menawi ndongaaken dhateng tiyang sepakalih. Bukti dhateng tiyang sepakalih asline napa ingkang mupu wala kados rupi diri wali-wali daya dikasih. Pertanyaan yang pertama, ingkang kedua, napa nggih putra niku menawi dereng dipun akikoi dunganipun putra dereng nyampe dhateng tiyang sepakalih itu. Sampun kalih dina. Nggih. Jadi napa anak tabani, anak angkat niku ndonga nang gone wong tuwa angkate ya sedekah. Jadi dungane memang diarahne kanggo wong tuwa angkate. Utawa wong tuane dhewe nggih dugi. Nggih dugi. Tapi nek bahasane dhek Rabbi firli wali-wali daya ya berarti wong tuane asli. Kecuali nek bahasa wali-wali daya niki dhek sing dimaksud dhek niki ya termasuk wong tuwa angkate. Niku dadi make dugine teng sinten niku tergantung dhek nujune teng sinten. Nujune teng sinten niku. Niku sing anak adopsi ngoten, terus sing kedua masalah anak sing dereng dipun akikoi niku wonten hadis al maulud murtahanun bi aqiqatihi. Nah niku kemudian wonten dua model penafsiran. Di antara penafsiran sing pertama niku penafsiran pertama niku ngeten, artinya bocah niki tidak akan bisa berkembang sebagaimana perkembangan umumnya. Nah, enten sing nafsiri ngoten. Terus enten malih sing nafsiri bahwa piyambake niki syafaate dereng dipun tampi. Niku wonten pemahaman itu.
dawuh niku sebenarnya adalah untuk nopo melecut kita niki ben bener-bener perhatian karo akikah. Ben bener-bener perhatian karo akikah. Makanya niku mau berangkat dari menafsiri hadis niku. Menafsiri hadis murtahanun bi akikatihi. Murtahanun bi akikatihi iki piye maksudnya? Nek makna aslinya kan dia digadaikan dengan akikahnya. Niku maksudnya ngoten niku. Ampun. Ngeten malih. Ampun, kelas Masail halaman 43 ya. Soal 149. Saudaranya mertua apakah membatalkan wudhu? Nek morotuane jelas mboten batalne nggih. Morotuane mboten batalne. Saiki nek dulure morotuwa niku batalne napa mboten? Jawaban membatalkan wudhu karena bukan termasuk mahram. Jadi pemilahan mahram niku penyebabnya nasab yang pertama. Yang kedua penyebabnya rodok menyusui. Terus yang ketiga adalah musyawarah, jadi hubungan pernikahan. Hubungan pernikahan. Jadi penyebab nasab ini kok tiga nih. Iki sing penyebab nasab sing mu'abbad. Jadi ada tiga nih. Tapi makanya sing bijam'i. Lah, tiga niki makin rinciannya ra padha. Gak padha merembete nang ndi niku mboten padha. Mboten padha. Nah, kecuali nasab kali rodok. Nasab kali rodok niku hampir mirip. Enten hanya beberapa saja sing beda. Nah niki kaitan niki dulure maratuwa niki termasuk mau kita ambil dari sisi musyawarah atau dari sebab pernikahan. Nah ternyata temriku niki mboten termasuk dulure musyawarah niku. Nah niki teng kitab Bujaironi dipun terangaken summa syara'a fis sababis salis wa wal musyawarah bi qaulihi wa arba'un bil musyawarah. Kemudian musannaf ini mulai membahas tentang penyebab mahram yang ketiga, yaitu musyawarah. Penyebab yang ketiga adalah musyawarah utawa hubungan pernikahan. Lajeng beliau menyebut bahwa mahram yang sebab hubungan musyawarah itu hanya ada 4 macam. Hanya 4 macam. Yang pertama, ummu zaujah. Ummu zaujah niku ibuke bojo wedok. Berarti maratuwa wedok niku. Niki nisbate wong lanang, nggih, nisbate mantu lanang. Engko nek mantu wedok ya diwalik katon malik ngoten mawon. Nggih, katon malik. Berarti ummu zaujah biwasitatin au bi ghairiha. Niki baik dengan lantaran ataupun tanpa ada perantara. Memang asli moro tuane utawa wong tuane moro tuwa. Nah niki sing biwasita. Wong tuane moro tuwa. Utawa mbah moro tuwa berarti. Mbah moro tuwa. Niki sing pertama. Terus sing dimaksud ibu zaujah niki wau. Baik ibu dengan jalur nasab. Memang ibu lewat jalur nasab utawa ibu dengan jalur rodok mergo nyusoni. Jadi ibu sing nyusoni bojone niku mangke dadi mahram ya. Mahram bi rodok niki mangke. Sawaun ada khala biha amla. Mbuh ora peduli dheweke niki wis tau ngumpuli bojone utawa durung niku dengan begitu akad maratuwa langsung dadi mahram. Niki pertama. Terus yang kedua, ar-rabibah. Ar-rabibah niku anak kualon, anak gawane bojo. Anak gawane bojo. Nah, anak gawane bojo niki termasuk macam mahram yang kedua sebab musyawarah. Tapi niki dadine mahram nek dheweke wis ngumpuli ibuke.
nek durung ngumpuli ibuke dipegat rabi anake oleh. Niku nek apa jenenge? Nek durung tau ngumpuli. Tapi nek wis bojo apa ibuke wis tau dikumpuli, niku wis mahram selawase. Engko ibuke dipegat barang ya ora oleh rabi anake. Nah, niki kenapa kok temriki wonten perbedaan antarane maratuwa karo anak gawan niku. Sebab teng anak gawan niku ayate waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihinna niki. Enten koyit allati dakhaltum bihinna. Fa illam takunu dakhaltu bihinna fala junaha alaikum. Nek awakku durung tau ngumpuli karo bojomu, mongko ya ora dosa kanggene awakmu ngrabi anak gawane. Terus maten-maten iki langsung meloncat. Ila antol wa tahrumu zaujatul abi. Termasuk mahram bil musaharah niku adalah bojone bapak. Bojone bapak berarti ibu tiri ya. Ibu tiri. Wa wa man waladaka biwastatin aw ghairiha. Niki ora kur bapak tok, bojone mbah barang niku ya padha. Sak pendhuwur. Terus malih wa tahrumu zaujatul ibni. Niki berarti yang keempat. Termasuk sing mahram malih sebab musyawarah adalah istri dari anak laki-lakinya. Berarti mantune, mantu wedok niku. Niku nggih termasuk mahram bil musyawarah. Nah, niki pun genep 4 niki. Lah, dulure maratuwa ten mriki ora klebu 4 niki. Nah, mergo ora klebu 4 ya berarti duduk mahram. Paham nggih? Nah, niku sing mahram bil musyawarah. Teng Raudhatul Thalibin nggih wonten iki sami asbab asalis al musyawarah fayahrumu biha ala tahdid arbaun ihdahunna ummu zaujatika. Nah niki malah diringkas. Pertama, ibune bojomu. Sing nomor 2 wa ummu zaujatika minha ka ummika minka. Jadi ibune bojomu niku ibarate padha karo ibumu dhewe. Mbuh niku ibu mergo jalur nasab utawa ibu sing jalur rondo. Yang kedua, zaujatu ibnika wa bni ibnika. Bojone anak lanangmu, mantu berarti. Utawa bojone putu lanangmu saka anak lanang. Niku nggih termasuk mahram apa bil musyawarah. Terus nah niki masing annahu la tahrumu zaujatu man tabannahu. Nek bojone anak angkat niku sanes mahram. Nek bojone anak angkat sanes mahram. Terus yang ketiga, zaujatul ab, bojone bapak utawa bojone mbah lanang sak pendhuwur. Terus yang keempat, bintu zaujah, anak wedok gawane bojo wadon. Nah, niku mangke nek wis kumpul karo bojone berarti anak niku wis statusé padha karo anake dhewe. Niku soal tentang kemahramane dulure maratuwa. Pun niku riyen enten pertanyaan. Keranten kirang sedasa menit. Nek boten kula tambahi setunggal. Nggih. Menawi rodok susu kan dados amrop. Nggih. Urusan wudu menawi urusan waris terus dados bisa menghapus keponakan yang seharusnya dapat waris karena anak angkat sudah disusui menawi boten
menghapus kemelaan yang harus mendapat waris. Terus menurut Nggih. Nek penyebab waris niku saben mboten termasuk rondo. Penyebab waris niku nasab. Berarti niku mboten enten kaitan niku. Penyebab waris enten sekawan niku, nggih wonten sekawan, penghalangi nggih wonten sekawan niku. Nah, termasuk salah satunya nasab. Tapi nek rondo nyusoni niki bukan termasuk salah satu penyebab untuk berhak mendapat warisan. Kamu ada malih? Putra gawan saking bapak kalih putra gawan saking ibu mungkin apa nggih termasuk mugren. Padha gawane. Nggih. Boten mahram. Niku dados tunggal griya terus pundi ngoten. Lah yo dijogo. Dijogo. Nggih. Dijogo ben ora Niku dinikahne saged nggih. saged. Saged niku. Ampun. Wonten malih maksudé kalau wau bentenipun hadiah kalih sedekah wonten Hadiah sedekah. Jadi niku nek teng fikih enten 3 macam niku hampir mirip. Hampir mirip. Jadi hibah, sedekah, hadiah. Jadi nek hadiah niki cenderung pendorong pemberiannya ini karena memuliakan. Karena memuliakan. Tapi nek sedekah, pemberian ini cenderung karena dia butuh. Artinya sing diwehi iki pancen butuh. Berarti nek ngono yang melatar belakangi dia memberi itu golek ganjaran. Nek hadiah itu mergo mulyane. Mergo mulyane. Niku perbedaane sepintas ngoten niku. Enten malih? Tasik wonten 7 menit. Nggih, monggo. Wonten tiyang niku kiranan saking pintere napa to nggih saking goblok niku kok. Niku kok nggih saubau sike bah niku maksiat napa-napa niku kok sedaya kersane Allah. Ngoten niku lajeng kados pundi yen ngukumi ngoten. Pripun hukumipun? Sedaya napa? Saubau sike sedaya iki kersane Allah. Heeh. Lajeng piyambakipun maksiat iki kersane Allah. Lajeng ngoten niku kados pundi ngukumi. Nggih. Jadi wong nglakoni maksiat, bahkan wong murtad, bahkan wong ora wong kafir, niku kabeh kersane Gusti Allah. Kabeh kersane Gusti Allah, tapi gak diperintahne karo Gusti Allah, gak diridhoni karo Gusti Allah. Hukumipun kados pundi? Lho, niku hakikate ngoten. Hakikate ngoten. Lah nek kaitan hukum niku mangke bahasane berarti bahasa syariat. Wong nglakoni murtad, nglakoni maksiat ya panggah dosa. Panggah dosa. Artine berarti mengko dheweke niku nek pas nglakoni maksiat. Dhek ridho mergo niku kersane Gusti Allah. Tapi ora ridho nek niku mergo sesuatu sing gak diridhoni Gusti Allah. Ngoten. Jadi sudut pandangnya sing beda mangke. Lah nek ngoten maksiat nggih tetep dosa ngoten. Lho nek dosane panggah dosa. Panggah dosa senajan iki kersane Gusti Allah panggah dosa. Berarti kalau mboten pinter ngoten. Lho makane mboten kena dicampur aduk antarane mangke kita membicarakan hakikat kalian syariat. Mboten kena dicampur aduk. Nggih. Jadi ojo peh niku nek dikersakne Gusti Allah ki mesti oleh niku mboten. Mulane mangke nek teng kitab pelajaran tauhid niku wonten teng pelajaran tauhid niku niku dikersakne Gusti Allah. Tapi ora diridhoni karo Gusti Allah. Dikersakne karo Gusti Allah tur diridhoni karo Gusti
Gusti Allah. Lah, sing termasuk dikersakne karo Gusti Allah, tapi ora diridhoni karo Gusti Allah seperti kaya dene kufure Abu Lahab, kufure Abu Jahal. Niku dikersakne Gusti Allah, tapi ora diridhoni. Lah perkara diridhoni karo Gusti Allah ya pakeh oleh siksa kok ora oleh ridhoni. Mulane sing paling penting justru ridhone Gusti Allah niku. Ada malih? Nggih. Sesaat lebih bagus daripada sholat sewengi utawa ibadah 600 tahun itu lebih gampanganipun. Ampun. Rumiyin kan sampun kula ilustrasikan nggih. Sampun kula ilustrasikan. Wong ibadah niku gambarane kaya ngeten. Kita padha-padha nuju ning Jakarta. Tujuannya padha ning Jakarta. Sijine dhek niki melalui perjalanan. Perjalanan iku akhirnya iso teko Jakarta, iso apa nggambarne keadaane Jakarta. Iku wis teko kono. Lah iki perjalanan ono butuh pirang jam iki? Butuh berjam-jam kan iki. Tapi wong nek ngipi. Wong ngipi sak menit iso teko kono wis. Lha tafakur nggih ngoten, sak menit wis teko kono. Mulane luwih cepet. Luwih cepet. Niku cara ilustrasine ngoten. Dadi nek membayangkan loh, kok iso tafakur hanya 1 jam kok iso luwih apik timbangane ibadah apa 20 tahun. Nah, 70 tahun kok iso ngoten niku. Niku bisa digambarne kaya ngoten. Bisa dengan napa capeane. Dadi capeane, pencapaiane. Dadi wong niku ngibadah niku kan intine nek kanggene wong suluk niku kan ngresiki atine. Ngresiki ati. Nah, proses ngresiki ati niki kadang butuh bertahun-tahun dengan dia terus beramal ngibadah. Niki bisa berhasil butuh waktu lama. Butuh waktu lama. Utawa bahkan wis teko wektu lama niku panggang ora hasil. Tapi dengan cara berpikir yang sesaat niki resik ati iso bisa lebih singkat. Mulane sing pernah pembahasan tafakur riyen niku sampun kita bahas, niku tafakur sing bener nggih, tafakur sing bener. Apa? Kirang sekawan menit. Tasih enten? Napa cekap? Pon cekap? Insya niki lek pun cekap pertanyaan. Nggih. Keranten arto ini kaitannya kalian informasi jumlah arto yang numpak untuk jariah masjid di tahun menika perlu Allah aturaken dalam jamaah. Pilih alhamdulillah arto yang numpak jariah yang kita tujuan ke masjid NU Blitar menika sejumlah 3 juta kirang 11.000. Terus 2.989.000. Kalau maksud malih 2.989.000. Ya alhamdulillah mugi-mugi jariah ingkang sampun kita aturaken saged dados jariah ingkang dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan mugi-mugi harta ingkang tersisa saged dados harta ingkang barokah manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun dipun setor nggih Pak Alik. Sampun nggih. Dadi arto panjenengan sampun disampaikan dhateng alamat ingkang jenengan tuju. Sampun dugi panjenengan. Patut kita bersyukur. Kita mboten perlu ningali jumlahe sak pira, tapi niku kita saged niku
merupakan nikmat sing ageng. Mulane kita syukuri alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah dalu niki rasane ini koyo prei rong Senin lho. Padahal sak Senin lho nggih. Perasaan kula koyo prei rong Senin iki. Ya mungkin tetap tambah istiqomah. Senin ngajeng niki pun siam apa dereng? Dereng, tasih mlebet nggih. Terus siaman niku mangke terus pundi? Maksudnya jame niku. Nek sing rene jame tempat nggih, siang. Jam 8.30. Nggih, jam 8.30 nggih, 8.30 sampai setengah 12. Loh, sing riyen ngoten. Nek sakniki kan jam 8 atau setengah 10. Setengah 8 dan itu 8.30 mosok mari ini ya setengah 10 jam 10 nopo setengah 10 nek setengah berarti kan ini setengah songo tadi itu berarti 8.30 setengah songo bare setengah 10 sak jam berarti padahal yang biasanya boten biasanya kan meh kalih jam 2 jam atau kalih jam ini terus ini Bu sampai jam 10 nopo setengah 10 jam 11 lagi nek sing pertama riyen nate sampai jam 12 jam 1 iya aja nek saiki ya kata nggih make mbok menawa binjing kula lali umumne berarti siang binjing kita prediksi rata-rata sing traweh bar jam 8.30 pun matur nggih. Pun matur pun saged berangkat. Napa malah tarawih panjenengan paling 5 menit mari. Alhamdulillah mugi tetap istiqomah tansah pikantuk hidayah saking ngarsanipun Allah, pikantuk ridhonipun Gusti Allah, dados sababiah kesan kita wonten donya tambah sae, pikantuk kakejan wonten donya ngantos akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah lepatipun, kathah kirangipun yang agunipun paapunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma yassir lana ma ta'assara alaina min umurina umril akhirah. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatina wa talamidina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi talamidina, Allahumma barik lana fi ma'hadina hadha, Allahumma barik lana fi majlisina hadha, Allahumma barik lana fi qaryatina hadhihi bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiba wa waladan salihah wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub aqtana sa'i imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairay dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwil al ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allah